Uy. Oh. Kalem, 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 kalem. Wah, gambare wong ayu. Wes, pokoke konten ngene. Oh, alam kalem. Anes, halo. Wah, ini kayak wabat ini muat apa ini? Ini ada pasir ya, koral ya. Wah, wow, bataku. Wes, sementing kan dhuwur. Merambat kok ngisor guys, kok wetok lah. Tertebu gandeng. Ayo, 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 biar ke. Wah, iso, iso. Oh. Yo. Wah. Oh, dia. Tertentu. Manjak terus. Wes apa iki?